Kemampuanku ben ngerti masyarakat kene jenenge sapa. Tepuk tangan.
Bagus apa tidak? Kowe sak menodok. Apa wong kene tepuk tangan ora? Tepuk api apa ora? Tidak. Lah berarti ayo wis genah wong sakmene mbane iki wong nggon aku. Lendang dang. Iya. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Wong aku ki lorong salto wis koyo ngene. Kompak belum menjamin salto mulus piro. Lah kok iya lah. Ayo. Ganongan ki sing bringpen. Wong dhewe lho, 350 lah dhewe iki. 350. Kowe nek ngomong awak dhewe nek kene 350. 350 ditomong 3 lah dhewe. So, kowe iki mboyo sing apik. Wong sambangan koyo ngene iki yo kudu sing bringpen. Awake dhewe ganongan internasional. Ojo ngisin-ngisin ning kene. Iso. Yo sone iki luwe sing gaten karo ngene iki barang ki luwe. Dadi wong aja kaya ngene iki. Dadi apa? Kowe iki sing tenan. Yo iso. Nyapa to iki? Aku ki luwe, Dek. Ayo ndang sing tenanan. Sing tenanan ya. Yo yo. Yo ayo nek. Lo cuma bisa gitu gini kitik. Apa ini? Aku ra meri lek kok tepuk tangan tok. Kali iso. Padahal ngomongku ki. Ndak elak yo. Ngene iki tepuk tangan ngene iki. Oh nyole. Kowe iki enek jatahe dhewe, Truk. Lah piye to? Lah yo kebangetan kok, Dre. Ngapot. Aku salto kaya ngene mosok ora kecer belas. Tenang. Kali iso. Dulu ra kowe iku to. Wah, dulu lah. Ya. Ayo, Dek. Kendali, Dek. Masih. Api. Ayo.
Anaknya coba. Ayo. Oh iya, Dre. Ola, ola, ola. Lah wong arep salto. Lah kok kuwe kan ning kono. Yo wajare bocah cilik Ponorogo iki kaya seneng reakan. Ya. Lah yo kowe dhewe iki sing ngerti. Aku malah kelingan kok. Napa? Ngene iki. Napa? Lek pemone melestarikan budaya kita ya penting. Domongi. Contohnya siji, apa? Ning desa kingke wis kebangun. Lah yo Masa arep mapak 10 surah diadakne reokan, ora ketang sithik-sithik didomroto, ya toh. Tepuk tangan. Ngene iki barang ora susah payahe, masyarakat kene ora dadi gawe kaya ngene iki. domongi Dre. Tepuk tangan aja mlene pemone. Enek hiburan kaya ngene iki tetep komandane bulurah piantune sae. Domongi. Ora lali karo budayane Ponorogo. Domongi Dre. Pokoknya tak dongane masyarakat Singosaren, tak dongane panjang umur. Sehat selalu. Tambah rezekine. Sero gadah anak, dan duwe anak. Sing duwe utang. Gendang utang nih. No. Kayo, Pak Ulangin. Lah ilang mo. Ora aman lek ngene. Oh, yo. Ayo, Bi. Ayo, Cak. Sing sore. Enek dadak sore kaya barang. Yo. Bintang tamu. Ngomong yo. Cilik-cilik cabai rawit lho. Domongi Dre. Ngomong yo. Warga kene ta. Iki ngono ning ngene iki asline apa, Dre? Apa? Putra daerah. Ha, ngomong yo. Wis semutan iki kamu sapa le? Sapa kamu jenenge? Anake Koko Eko. Ayo, wes rapi. Yo, ora iso. Aja kalah kowe, gak lek kalah. Ayo, bismillah aja.